Bung ilahing Bung ilahing awik namastu purnama sidam awik namastu silat meninggang jagat karana siran tondo kae sisaning bisana sono sinaulan mlopo estemasi lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tulo-tulat menelabden paradya Winursita ngupama paramaning skara karna giya tuming jaman purwa. Winusudatra ingkang dinama-dama pinardi tamelalata mangya tekap wasananing Gupita tangun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang muring kata. Kanenggih negari pundhita ingkang kaeku adi dasa purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 purwa marang wiwitan Seradan kathah titah ingkang sinungga ing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra rajak samyanggana raras nanging datan kadhe ingkang ginapiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring pedukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lampe Sireng Pramila winastan Karang Kadempel awit dukuh ingkang kasinengan bumi subur sugih kula wetu pala gemandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala ijo satemah anggesangi jalma sak dusun sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang yang tlaga sinebat Klampe Sireng krana tengahing padukan tinengaran wit klampis ingkang cemeng ulesipun dasare papan miring winaradin winangun padukuhan wijangang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiring ing marga kang katingal hamung gumlaring pasabinan dalah pategalan senadyan to amung parigaga parijata sukananti duda ngasak parandene ketingal sarwenang semake wancin wis ndungkap panen wa ing dami wis katon padha tumungkul kuning gumirining kadya kencana sinangling kadiping maruta lembak yayah umbahing samudra sinau swaraning Narakisma kang sami anggusah getak peksi kaya gamelan kethok dropyok surakepiak kang tanpa gendhing aglaring pategalan datan kujiwa katingal jagung puhung ledung-ledung lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo katemping samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana sangsa hamwai sangseming swasana garawe ngamongke wong ulah pasiten datanati laro atuning kaendahan tuwin kesarasan saubenging saben wisma tinanduran sekaran ingkang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun ginanda mawar melati ceplok piring arum dalu lunging kadung malengkung kadiping maruta manda anggrek regula manglung balumbang isi tirta wening saben wisma kandhanging raja kaya tetela hamwae endahing bali griya turta datan dilar watoning kasarasan ilining daya sendang tinalangan anjop ing pasiraman kekucahe naratas pasabenan mentok minti bebek meri sarta panggoyanganing kebu sapi jauh-jauh jangkep angrenggane endahing padukuhan peksi pudang kumandang haleledang mencok panging ketapang drakuku manggut-manggut ing duku peksi jalak lunjak-lunjak aja-ajak marang peksi prenjak kaya sajak kencan semayan marang peksi bayan Badat pating jero wit datan katun peksi kang alit-alit bangsane pipit rangurangan sedaya sami sigrak sumarak girang kang tanpa sumelang. Ing madyaning padukan wonten wisma dapur limasan. Sirap sepuh kanggo sirep singep kayu singon wis saumur. Gebya gedhe nabur kamping. Lah sinten ingkang lenggah ing wisma Karang Kadempel. Tanasane smuhung tetungguling padukan Karang Kadempel ya pamongke para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang Darma
Yogyakarta Wangi, Kyai Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saron Sari, Duda Manang Munung, ya sang juru dyah Puru Prasanta, Jangan Sumara Santa, wong Boga Sampir, Boga Jati, ya sang Ismaya. Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Nayantaka, Naya ulat Antakapati, yen pinuju weteng atine ulate Semar kaya wong mati. Badranaya, Badra rembulan Naya ulat, yen pinuju karenan penggali ulate Semar ayah Wulandadari. Saron Sari tegese sak paripolahe tansah neng semake. Norasaru malah sari. Duda Manang Munung wujude Kyai Semar tansah ngewahake. Yen diarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rarawisan. Juru dyah Punta Prasanta tegese pamonging para satriya kang anggayu kautaman Janggan Sumara Santa. Dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa. Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya doinguni saking ismuning cahya weninging gesang. Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja. Pramila datal mukal amun Kyai Semar senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung. Sinuwudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata. Persasat dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener. Nalika semana nuju ri sajuga ing manjinjang tabuh sadosa, Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng. Lenggah ing bangku panjang ketinggal delek-delek datan mubah datan musik pan Yayah Tugu Sinukarta. Dados sakala kagiyating kalih dupinampi rawuhipun para piyaigung nenggih Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa, ya Prabu Darmakusuma, ingkang sesarengan kaliyan nata ing Gorawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi datan kantun satria ing Jodipati miwah satria ing Madukara, nenggih Raden Harya Werkudara, miwah Raden Arjuna, ya Raden Janaka. Pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas marang Indra ingkang dereng kababaring lisan.
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Sipak puspiteng udana nyang banjara sarwara Renggeng manik nara narata ana Obro prabanyo kang sumirat kanyaring deca lereki laci siring tadit wimbuh kekondom ingin katiuping samirono mondro Paran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Blegagag ugag sadulita mel. Mulane kok prenjake padha nganter. Jagone padha tarung jebul. Karang kadempel kerawuhan para priyayagung, para her-her. Sinuwun ngamarta. Sasampunipun lenggah kanthi prayogi
kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Yaya Kakang Semar. Mundi pangestune Kakang Nayantaka? Pratakwana karang kadempel lulus Raharja ora ana alangan suwiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih, nggih. Syukur yen manggih wilujeng lan ngendika ngaturake salam taklim kula tampi. Nanging dawah sami-sami. Sinuwun Ndarawati. Ugi sami wilujeng to sinuwun. Memang sukma jagat madya linuwih. Ya pangujine Kakang Semar. Manggya Basuki Pratakuna ngarang kadempel kene Kakang Semar. Nggih, nggih, syukur. Dipun prayogaken sinuwun. Ya Kang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Swanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun kecaken anggenipun pinarak lenggang giden. Wah. Ya Semar. Wis ora kurang prayoga. Ya Kakang Semar, kowe wis ora kurang prayoga maneh. Nggih syukur. Sinuwun. Persasat karang kadempel kados dene kajugrukan ukir sari. Kalebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jandika sedaya nanging keparenga kula lajeng cumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Sinuwun monggo yen kula sepadaken kok semunipun nembe nandhang pepeteng. Niki wonten napa sinuwun prayogi lajeng kababarna Kakang Semar. Aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Nggih. Pun to, pun. Wong sirnake raos wigih ringa-ringa. Lan kula aturi radi majeng lenggahipun kersanipun. Kula saged wijang satolata langgen kula nampi pangandika jandika sinuwun. Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Sekar kadung ko ngas kadanyo maweh raras ratnaning driya Kakang Semar wis kundang kaluku yen to negara ngamarta munu bumi ingkang subur
bumi ingkang lo jinawi ya merga siti ingkang subur kuwi temandayani para kawula. Ados saka kasangsaran nanging Kakang Semar. Kena ngapa ing mri kalenggani iki malah tiba kosok balen. Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tindrim. Ngamarta ingkang kundang nanging saiki malah kebak panandang. Kakang Semar mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi sarana olah tetanen. Garap bumi nggaru luku nandur pari palawija. Lan sak panunggalan ingkang dayane bisa murakabi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang Semar kalenggan iki ngendra prasta kebak ing reh prihatin lan panandang. Para mung tani padha jerit reriyungan merga wis wola-wali gagar wigar anggone padha tetanen. Kakang Semar mara gage paring dawuh pendho lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar. Nggih, pun terwaca anggen kula nampi pangandika paduka. Nanging mangke riyin nun sewu pendho niku rak nggih wonten sing momong to. Nggih menika sinuwun Ndarawati. Kok boten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Kresna? Kok malah lajeng pasrah dhateng kula? Niku napa boten nglentu sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis ing pamawas Kakang Semar. Aja kleru nganarka kaya sing wis-wis. Saikene nata Ndarawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar mula Kresna Nyai Puntos kadang banjur lumarep ingkang kadempel iki supaya nyadeng dawuh pangendikaning Kakang Semar. Uga nyadeng pitutur luhur ing pangajap bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Mula Kresna uga nyadeng dawuh Kakang Semar. Wah, Semar. Aku uga nyadong pangandikamu. Kakang Semar mara gage paring ngopi tutur Kakang Semar. Nggih. Raning kula dipercaya kula tak matur ketang klungsu kula badhe nderek uda panemu. Merga jane niki kula ngibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih krana menapa? Niki critane kula niku rak nggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki lan kula pitados ndika sedaya tartemtu badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung. Ning tumrap kula sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pangajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman. Adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruwang mitra kawruh kersane rumaket leda seduluran majinamadan daya dinayan. Bantu binantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakeyan, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane kaya isih kurang mawon. Mula jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan pamrih dimen saya caket kalih para kawula. Lan niki pinangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti Lire. Para pangarsa pambating prajaya tansah migadekke para kawulane. Tegesing sing ning dhuwur ngerti karo sing ning ngisor, sing ten ngandhap nggih sami mestuti ingkang dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja sawenang-wenang. Margi panguwasa niku mboten dingge nguasani, ning panguwasa niku dingge ngayomi pun. Yen
antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sayek saeka praya negara bakal dadi kuat lan sentosa niku sinuwun. Ya Kakang Semar, kabeh apa ingkang dadi dawuh pangendikaning Kakang Semar puntos sak kadang mun tansah mestuti lan yen pancen Kakang Semar bakal mbangun desa mesti wae puntos kadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Nadyan Kresna uga bakal mbiyantu Kakang Semar. Wah, aja wiki-wiki. Yen ana bot kerepotane Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Ah nggih. Matur nuwun sanget dene paduka sedaya kersa mbiyantu anggen kula badhe bangun wewengkon lah sakniki. Babakan pengendikan lan pepeteng jandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula sampun ngraita kula pun krasa yen negara Ngamarta saniki pun benten kaliyan Ngamarta sing biyen. Den kathahipun manandang para kawula ingkang sekasang saya menika kala wau hingga awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge sarana sandhang tedha tumrap sedaya para kawula sedaya para warga ing kukupan negari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar. Urung kababar lan iki den iki sing kedah ditaliti merga kabeh mestine wonten sebab musababe. Sinuwun. Sebabe apa Kakang Semar? Gagi tutura. Nggih, kula tak matur ning ampun kaget nggih. Niku sedaya sebabe kalenggahan iki Mbok Sri Kumaraning rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta kebak ing reh prihatin lan penandang nggih niku wau. Pepunden Bathari Sri Kumaraning rejeki murca seka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih. Si Sri lunga. Monggo Bathari Sri niku dadi simboling buga lan dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang Semar. Banjur apa sebabe Bathari Sri murca? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami klepyan anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa. Klepyan anggenipun sami ngaturaken panuwun lumantar nggih lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan tumrap warga agung negari Ngamarta. Mongko mbiyen Ngamarta niku bumi sing subur. Apa wae sing ditandur mesti dadi ning saniki malah dadi bumi sing cengkar grasak umpamane tetaneman ijo royo-royo ning wancine panen mesti dipangan karo ama. Merga nggih niku wau. Para kawula klepyan boten migatosaken dhateng buminipun mula ramukal nek Mbok Sri Kumaraning rejeki lajeng ngoncat. Ngaten nggih Den. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan murakapi sagung para titah kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang nggoni lan ingkang nandur malah lali Purwoduksina. Klepyan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula
Yen bubar panen niku ora ketang mung wisungsung wujuding sedekah bumi niku ugi pinangka wujud rasa panuwun lan ujupe rasa syukur umpamane yen pakaryaning miyasa minata nelayan ya kudu wisungsung sedekah jaladri lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur nuwun sewu lho niki babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan ning niki ngrembak bab budaya lah budaya niku napa to budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman mila ampun ngantos dipun westani yen sing jeneng adat tradisi budaya kaya sedekah bumi sedekah jaladri nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka walring agama niku babar pisan mboten nggih mung cak-cakaning lang syarat ingkang dipun tindakaken niku sing beda. Ibarate wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda pisan malih. Niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten niki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun mula pun to mang titeni mawon yen para kawula ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur rasa panuwun marang Gusti ninggalke adat lan budaya pun mang titeni mawon ora suwe meneh jagat ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun sikra-sikra ing permana kanca sikra ngraketa nawang sesangkana wang sesangka nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung mangrempeng wadya karada kura reka kiri Kakang Semar banjur prayogane kepiye Kakang Semar Murih pepunden Mbok Sri Dewaning buga enggal kunduring ngamarta. Ya Kakang Semar. Mangsa borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah, Semar. Piye supayane Mbok Sri enggal balipun sinuwun? Sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten pangeran mrika. Mangke sedaya kula ingkang badhe ngregenaken lan badhe budidaya mrih kunduring Betari Sri nang sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi sajake niki karang kadempel ajeng wonten dhayoh niki yen jangandika niki sami lenggah wonten mriki mangke ndak malah gelo penggali dhayoh niki mangke iya Kakang Semar aku tak nut lungguhan numburi ya Kakang Semar. Nggih monggo sami suminggah riyen selak teka nggih niki dhayoh sinuwun.
ingkang sinuwun ngamarta sinuwun Ndarawati dom sanggrah Gareng Petruk Bagong njur pating jedul mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do apa mau Lah nggih to Pak nek kula terus Petruk kalih Bagong niku wau melu sowan dadi siji ten mriki mangke ndak malah mung ganggu Pak mung ganggu leda rembukan mung ya kabeh sing rawuh ya piyai luhur. Nah nggih leres niku Pak mboten sae nek kula do melu nguping mula niki wau terus kula trima ten jaba iya apik kuwi apik lah ning anu Pak ngene Pak niki wau kula ten Jawi weruh ana Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni kadose ajeng rawuh mriki lah rak tenan to mesti ana daya tenan tenang Pak santai mawon Pak tenang santai to Mir tenang Durna karo Sengkuni ning dipapan ki mesti mung arep gawe kisruh mung arep gawe rusak mengko nek macem-macem tak antem maneh mengko Pak iya mengko dhisik mula kowe saiki do pindah lungguh mburi kene do pindah lungguh mburi kene iki sajake dayoe wis arep teko ya siap pokoke mengko nek ana apa-apa macem-macem aku sing maju Pak iya Bagong iya Dewa kok bentuke kaya ngono kuwi. Kuwi iki dewa apa nek kaya ngono kuwi? Ora ngel. Kowe tak kandhani ya Mas ya. Bapakku jamane Sena mbiyen jenenge Sang Hyang Wasita. Ismaya Gogong, Ismaya Gong, Ismaya. Sang Hyang Ismaya. Lali ora kuwi Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3 nomor 1. Sang Hyang Tejamaya ya Taga kae nomor 2. Sang Hyang Ismaya ya bapak iki lha sing nomor 3 iki Sang Hyang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapak iki dewa Mas. Kakangne Bathara Guru iki dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kuwi munine lek nek ora lek ya nek ora ya angkel. Apa Kang? Angkel. Angkel ki apa? Kuwi basa Inggris ku mbok pinter sithik to, Truk. Bodoh banget kowe ki, Truk. Kowe, aku ki nek nyeluk Bathara Guru kuwi muni dhuwur aku derajate nek karo kowe kuwi. Ayo. Wong aku nek dina Minggu ki tak kandhani lek kuping iki munggah ning kayangan. Kemah ning jejer Kawah Candra Dimuka piye? Apa ora sangar aku ki jane? Lah bareng kowe ki Durna ki sapa? Durna ki jaman mbiyen jenenge Bambang Kumbayana. Mbiyen kowe bagus nang merga saka pokalmu dadi arek kaya ngono kuwi merga kowe dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu Sengkuni ku ya bagus mbiyen. Kowe Sengkuni ku ya bagus sing merga saka unine ku lho. Merga sik muni senengane elek kaya ngono ki cangkeme terus disuwek-suwek. Mulai tekan saiki Durna karo Sengkuni ki mung dadi provokator. Kaya ngono kok arep nyepelekke bapak. Nyepelekke bapak muni melarat mung batur ketimbal 17. Bagong sing ora trima. Bagong sing ora trima aku ki sayang karo bapak masuk angin tak keroki. Apa meneh bapak ki tau dijegoke kirike tak cekel tak bleh. Piye? Tak pangan terusan tak tongseng. Wong enak banget Yuan. Mula kowe nek muni ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima luwe-luwe kowe sumbar nek Karang Kadempel arep tok obong. Kowe muni Karang Kadempel arep tok obong, Bagong sing arep mbelani ayo.
Muni ya kowe saiki Dur. Muni ya. Lambeme kowe, lambemu kuwi lho. Dienggo omong ayo, ora mengklecap-klecep wae. Mane sing ngunake bapak meneh tak lakban cangkemmu kowe Dur. Nek ngono kowe arep wani karo Pendhita Durna. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Monggo aku rene ngerit wadya bolos gelar papan. Halo, sawangen, delokan. Piye? Piye? Nggawa Kurawa. Gawa arep ngapa kowe? Wani kowe karo Pendhita Durna. Sing tak ndel-ndelke mesti Kurawa. Kurawa ki mung rombongan apa kuwi Kurawa mung rombongan bebarosi. Mung manake tekor. Njur ngapa Bagong ki anak Semar kok wedi. Arep kowe ngerit wadya bola arep kowe nggawa Kurawa 100 cacahe. Bagong ora bakal gegrek. Kene tak babatane wadya balamu. Klebu kowe kuwi Durna apa meneh sekono rame gak teko kene iki tungkak melayang di mukamu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.